kadang ninggalang yen aglar mandan moncar motor kekonang surem sorotetan padang Solan pacaring ornamen kekono kasaring mangsa kateka karanane kaswase nyaneng marga amalagung kumiring sang kandha Mas Pratmaja Late Surya mangrangsang wayah wilah yang awi kena mastu purama sidam awi kena mastu purama sidam silat mrimbang jagat karana sirang tandha kawisi sanding bisana sono sinawung langening mila wis temaksih lestantun lampahe budha jinantur tutur katela tetulata lan mlingrat ing parabdya wini suda trengkang dina madama pinardi tameng lalata mangya tekap wasananing gubita tawang renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang Purwengkata Sidebyarat dumadining wayang Purwa purwakaning kandha linarik nuntuting basa dungue kuna ngemusu rasa wili narasaya karaos mula jero angrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsandi lir jalma ngilukaca jarweh wis rinagop saing carita lo becik wis gumelar jroning pangliran yaiku sejatine hamriksani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Darum Nyuwang Kartika wis kunurba kudrateng kawasa sahari ratri angidri bawana perwateking duksina gil kemanti temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetung lantang karo tumangkar toya sinirambun toya jawah pating ngrembya dadya padhang ing kutu-kutu walang atuga brana myang bronco dadya branan tanpa wicalan padhang terwangan sinare sang Hyang Renang asmur bawani jagat pungging jagat wetantuk mungup-mungup mungging kalingan kerabar mangah lamun kyai ayah dilat-bilata bumi saya dangu sumurup sang Hyang Arka katos sebelah kanan kiri ning abang ismu jenar kapur bawan sinari sang Hyang Basanta tanemtu katone joro-yoro amangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuk gunung kini mulan kendanu kasih liring Prabansana
lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha mega tanpa tawis dangus oleh kawula dasi dene larsa angupaya buka karep tegal sawahe anglur silur tanana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul karo lungune anggring raja kayane sawane ana pirembagan Samarwangi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinare jagat durung kiblat papan lor kidule tan kulon sinare jagat kang samya prabonyata rebodija rebekukuwung prandritatan wonten ingkang amadani kekuwung praja negari Ngastina ya negari Gajahaya ya Liman Benawi ing Kuru Janggala apancana kinaru pambenganing kandha sareding mangke krana negari Ngastina dumatke saking pulo-pulo bebanjaran Sinasa Pantaya Benawi tinampi ombak samudra binang langkut kang tanpa pakut. Pekating paninggal kapantuk uruting Cakrawala, wane-wane cakrek ing pewisik. Sawaneke nebing jurang corong kinepung guwa sirung, kinarya sesuing peksi lawet miyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuwa ngrembuyung royo-royo karang kidri, rewe-reweron kelapa, bumi subur, pasiten mawur. Satengati nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang meningdir tanding iline pinara para playune nami wadhuk binentung-bentung kinarya hangileni sawah nyewang pategalaning Nara Kisma mokal pangoleng totani bebasan tatanana bumi sanceng kanggeng selo sedaya tinanduran kang murakabi pandya Bathari Sragalan Pasabinan Yaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi pategalan kok kulujeng kang ngrembuhi godhongane ambe kowe nganti kaya manglung-manglung iki tandhe pala kependhem pala kesimar pala gumantung sadotanku jiwa sinawi dukulan kang mawek sarasaning diri gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang meningdir tandhe inile kang pinara para playune kang dinampi wadhuk binentung-bentung kinarya angilene sawah miyang pategalaning Nara Kisma mokal pangoleng tetani bebasan tatanana bumi sanceng kanggeng selo sedaya tinanduran kang murakabi pandya Bathari Sragalan Pasabinan Yaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi kenging binasake negari Ngastina nalika sumagya manjing marang jaman Cana panjang kunjung pasir pawukir lojinawi gemari pakartata turut raharja dasaran guru kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kuku setor tada kuncarane turta kang susuring manca praja lah sinanta lau ingkang asta pusarane adil bangsa negari Ngastina menanging den ucapna dasa namane Sang Nata Dasa 10 nama wis mestani jujuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Prabu Suyudana ya Sang Nata Prabu Jakapitana ya Jayapitana ya Sang Kurawendra ya Sang Dastarastratmaja ya Sang Dastarata Siwi ya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsa nata ing Ngastina risajega lenggaman madyaning dampar Cana datan mantra-mantra sipating Bathara Yayah dewaning kasugihan Sang Hyang Bathara kuwi ruangit Jawantah binayang bayang sanjaring para Hapsara Hapsari kawis ketingal manggo tanggung jaga paloro-loro Yaya Ruping samudra ing daratan wadatan kantun piswane Sang Hyang tungguling praja negari Ngastina miwah sanjaring para kadang sinenteng kepareng caket denira mangarsa negeri pepatih negari ing Ngastina pidaleming plasa jenar negeri Sang Rekyana Pati Arya Sengguni ya Arya Suman ya Raden Trigantalpati tanwandena kusemanten nata ing Ngastina nampi rawuhipun nata ing Mandura Sang Prabu Baladewa ya waning pinta Asijaladara anangka krasana ya Sang Prabu Balarama Sang Prabu Baladewa mangkaraken pilenggaipun nujung negari Ngastina nggih Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra ya Sang Wipra tan kantun rawuhipun Senopati negari Ngastina nenggih nata ing ngawangga Sang Narpati Karna Basusena ya Sang Suryatmaja ya Sang Surya Putra papantir saking para kawulinggang samya seba kang samya gandeng pasisiran jejel riyel
arep pepet pipit parasasat atau pandenggul datan meselo. Labet sekathahing para sirba ing Jawi amluda gendera rontek umbul-umbul keterangan tanu yang mendeng mangsa lampu. Ayo megar mendeng jamur barat ing mangsa rendeng tumbang ngrangap kaya jati ngaraning mangsa katiga. Prandiring tinggal tidem jinem madyaning masiwaken negari Ngamarta utawi negari ing Astina. Nadyan gegodhongan datan ingkang ngobah samirana datan wonten ingkang kula mampah. Kapiyarsa mangsa araning Pradangga miyah panglik ing Waranggana. Sigra murmani pangandikan dadaka mangguling wijiling pangandika Sang Prabu Jaka Pitra ingkang dereng kababaring lesan.
tenan ning pasewakan busana maneka warna Sepa pos peteng udyono yang manjrang sarwarukma ranggeng manik nara warta ana obro prabanya kang sumerat kenyaring tejo kalibaran ler ki lasi siring dadek wimbo kekanda mrek mi kadya pengma rota pando saparan mangambar pongas Liwang Sukmana mangaduli luwi ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara Nur mangke paman Pati Arya Senggundi ayo ndadekake kaget pengenira si Paman Pati Arya Senggundi dene sira ingsun miji ana ngarsaning manira Paman Pati Arya Suman Paman Pati Arya Senggundi kawula ana ninggi dewaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prateng Delahan anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana sekawit padukami jitwenani bali dumateng piswanipun ingkang pamaning kepatihan nggih ing jawi sanget kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka manahipun ingkang paman karaos tentrem kaya diri kejugurkan wekir sari kelepaning samudra madu kepareng kula nyadhong dawuh timbalan paduka nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggi Paman Pati Arya Senggundi kadiparanggon sira ingsun percaya
minangka dadi batal pagilingsun pranata tata rakiting kaprajan negari ing Astina marata diagi aturna kelawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti kang karempin papan pati hari senggundi menawi paduka andang bab tata rakiting kaprajan nggih tartentu sadaya tan badhe nguji wani para kawula samya sayekseka katya karya huring nusa bangsa duwe negari ing Astina mandhapipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladhen olah kridane ngaperang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang abdi kepatihan remuk kasawarna putung sumangga kabandhemna nggih dewaji kawula ana ninggih paman padari sengguni gawe bumbung teko jangkep kang dadi aturira paman mboten langkung mugya pakar ingkang utama tindakna selawas urip paman padari sengguni kawula ninggih menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe swala namung keparenga kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sandhap wedha paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana paman padari sengguni iki sampun sanget anggen kawula tampi damel bumbung raos sing manahipun Kang Putra kendelo sami-sami paman mboten langkung kasekecak lenggah jenganti paman Madari Sengguni sowan wonten Praja Negari Gajahya paman pati kawula nak naninggi sampun mboten kirang mrayogi praptanipun ingkang bapa ing kematian nggih kawula ana non nun mangke bapa penemban bapa penemban turuning saka 5 bapa penemban Kumbayana Sarawa paduka bapa penemban turuning saka 5 ingkang putra pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya harja kunjuk wonten ngarsa paduka bapa penemban Kumbayana oleh lole astaka swala sila bertapa sumorante hawela kamana kula gopret kantil bututing selikur kula anak nan nggih anak Prabu kepareng paduka anak Prabu Jaka Pitana animbali praptanipun ingkang bapa ing saka 5 sak mangke wonten ing negari Astina nggih praptanipun ingkang bapa ing saka 5 manggih widata niskala niring sambikala tebi saking rubita durga mendhak kala sirna pambagya raja sampun ingkang bapa tampi mboten langkung kula ngaturaken pudya pangestawanipun ingkang bapa mugya katur nggih anak Prabu Jaka Pitana lho niki sampun kula tampi karya Sundaka Panglingga Murda amamana kabagyan gesangipun Kang Putra bapa penemban mboten langkung kasekecakna lenggah paduka bapa penemban Kumbayana wonten Praja Negari Ngastina bapa penemban sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing saka 5 nggih kawula nan inggih Kakang Prabu Karna salenggah paduka Kakang Narpati Karna Basusena Kakang Suryatmaja mugia kasekecaken lenggah paduka Kakang Prabu Karna ya jagat pangestu ora wayah para jagat niwang agung mangadili nuwih bawana langgeng sinunggi datana perat nun mangke yayi paduka yayi Prabu Duryudana miji dhumateng praptanipun ingkang raka sampun mboten kirang prayogi praptanipun ingkang araka ing ngawangga mboten langkung kula ngaturaken asung pasegan panakrami mugia kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna iki sampun ingkang rayi tampi karya bumbung dasmanahipun ingkang rayi pun Jaka Pitana mboten langkung kasekecakna lenggahipun Kakang Prabu Karna iki Kakang Suryatmaja wonten Praja Negari Ngastina kawula ana ninggih sampun boten kirang prayogi praptanipun ingkang raka ing ngawangga Yayi Prabu nun mangke Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang arayipun Jaka Pitana ngaturaken pambagya harja mugia kunjuk Koko Prabu Baladewa ya jagat pangestu ora wayah Bathara jagat Palendra Jaladewagu nun mangke Yayi paduka Yayi Prabu Duryudana amiji dhumateng piswanipun ingkang raka ing Mandura sak mangke kula kapiji sowan ngadhep paduka Yayi Prabu Balarama wonten Praja Negari Ngastina pambagya harja sampun ingkang raka tampi karya bombong casmanahipun ingkang raka tunantuk berkah pamujinipun Yayi Prabu
Sawanipun Raka Paring Mandura wonten Praja negari ing Astina manggih wilujeng rahayu widodana ing sambi kula tebih saking Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna. Yayi. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka mugi kunjuk katur wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Duryudana. Yayi Prabu Jaka Pitana. Koko Prabu sampun kula tampi karo bombong cas manahipun ingkang rayi. Mboten langkung kaskecak lenggah Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ingkang lenggah wonten Praja Negari Ngastina. Koko Prabu kawula niki Yayi sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Raka Paring Mandura anggen kula rawuh wonten sowan wonten Praja Negari Gajah Hoyong menika Yayi Prabu. Oh, anak Prabu Baladewa wilujeng rawuhipun to nggih. Bapa Durna antuk berkah pangestu Paduka Bapa Remban wilujeng sowanipun ingkang putra ing Mandura. Inggih mugi kasekecakaken sampun boten kirang prayogi Remban. Nur mangke Koko Prabu. Mestiki mawon damel bingung tuwin tuwuh tandha pitaken saking salebeting manah Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Wonten dinten sapake kula ngaturi rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten Praja Negari Ngastina. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Jaka Pitana Tadah Wadana wonten kula kanggep lancang ngaturi rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Prabu wonten timbalan sayekti ingkang Raka boten gadhahi araos sangga runggi anggen kula katimbalan sowan wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Jalaran kula nuwun sewu. Pendak-pendak kula sowan wonten Praja Negari Ngastina menika mesti kemawon kula sowan kula dipun prayogaken kanthi bener becik sowan kula kasugata dening sanggaring para kawula kanthi astu ngremenaken tuwineng semaken penggalih. Nggih. Pramila Yayi benjang punapa wonten kalodhanganing wekdal Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nalikanipun boten wonten kewajiban kaprajan awi kula aturi prapta rawuh tetinju marang karejan kawontenan Praja Negari Mandura kae calut raos jiguh yang perkewuh Durga Sangga Runggi Negari Mandura karengku kados Negari Ngastina inggih negari Paduka piyambak. Yayi Prabu matur sembah nuwun. Malah sapangke kula badhe nyuwun wekdal sawetawis anggen kula badhe munjatur wonten ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Anggen kula ngawontenaken pasewakan awit wigatos menika namung kula piyambak ingkang mangertosi para nayaka dereng kula babari kawuningan bilih samangke kula badhe munjatur wonten ngarsanipun para lenggah. Yayi babar wisan kula suwun supados Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana medharaken sabda pangandika jernyatanipun menika ingkang tansah dipun antu-antu dening sanggaring para rawuh para pinisepuh tuwin para priyaga ingkang sami lenggah wonten Praja Negari Ngastina. Ingkang Raka nedya nganglungaken jangga nilengaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu jagat pangestu Koko Prabu iki nun mangke Bapa Demban Durna Kakang Prabu Karna tuwin paman Padhari Senggendi sayekti anggen kula ngawontenaken pasewakan wonten ngarsanipun para pinisepuh tuwin para lenggah menika. Koko Prabu kula menika bingung jalaran pitung ari kapengker kula nampi nawala saking arayi kula panengah Pandhawa inggih Yayi Pamadya pun Yayi Setya Margana inggih Rayi Arjuna. Surasaning nawala kula suraos Arjuna badhe gugat nyuwun wangsul Negari Ngastina kagem bukti menawi Pandhawa menika gadhahi wewenang tumrap Negari Ngastina. Awit miturut suraosing nawala ingkang den serat dening Yayi kula Yayi Janaka Yayi Arjuna dipun paido dipun paiben dening para garwa ing Madukara ngantos ing sakmangke gendran saking papan madunungan. Yayi kula pun Rayi kula pun Yayi Janaka mriku samangke ugi nedheng bingung kawontenanipun kedah kados pundi tuwin wonten pundi ngupati garwa kekalih garwa ing Madukara. Awit mindranipun garwa kekalih Madukara awit
para Pandhawa menika dipun nina dipun dipun paidu pramila Koko Prabu kula nyuwun kados pundi pamrayoganipun anggen kula badhe paring wangsulan wonten ngarsanipun Yayi Janaka babagan Yayi Arjuna ingkang gugat kepengin nyuwun wangsul negari Ngastina Koko Prabu anjreng kang puspita rum kasilireng samirana mrih ong sekar kadong ngas kandadong mawe raras retnaning triya jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat Yayi kaget sotaning manahipun ingkang raka ing Mandura jalaran tigangane kapeng kerugi ingkang raka nampi nawala saking Yayi ing Madukara bilih surasaning nawala Yayi Arjuna bingung awit kecalan tuwin kendran garwa Madukara kekalih nggih nanging wonten suraosing nawala Yayi Arjuna mboten matur bilih sak mangke badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina wonten panguwasipun para Pandhawa. Pramila wonten mriki kula kaget. Wonten mriki kula kaget. Teka Yayi Arjuna nggadahi penggalih kados mekaten. Pramila kula nyuwun iku pratikala wonten ngarsanipun para pinisepuh kalebet padukan Koko Prabu kados pundi pamrayoganipun Koko Prabu. Yayi wonten timbalan menika menawi pamanggipun ingkang raka menika menawi pamrayoganipun Baladewa nggih sakmangke kula aturi maringaken kemawon negari ing Ngastina menawi negari Ngastina dipun maringaken wonten karsanipun Arjuna lajeng para sata Kurawa mangke wonten anggenipun badhe mukti gesang mapan wonten pundi lumangke riyin negari Ngastina ingkang dipun pasrahaken dening pun Yayi Arjuna menika tata lair kemawon aten tata lair negari Ngastina dipun maringaken wonten ngarsanipun Yayi Panengah inggih Yayi Pamadya nanging tata batin ingkang dhahar kamukten taksih para sata Kurawa awit kula nuwun sewu kula kinten anggenipun Yayi Arjuna kepengin nyuwun wangsul negari Ngastina menika namung kepengin mbuktekaken kalian garwanipun ingkang sakmangke oncat saking kesatriyan Madukara awit dipun paido awit dipun maiben sakmangke malah kepara ngregem negari Ngastina tata batin Ngastina ingkang Kurawa ingkang taksih kagungan negari Ngastina mekaten Yayi jagat pangestu ngara kula kinten perkawis menika ugi prayogi ceryatanipun kula ugi mboten lila kula mboten ikhlas menawi negara Ngastina dipun pasrahaken tuwin dipun regem dening para Pandhawa awit sampun jenak anggenipun ingkang rayi mapan wonten negari Ngastina Paman Pati Ari Sengguni wonten dawuh nggih nyuwun pamrayoganipun Paman Pati Ari Sengguni kados pundi anggen jeng andika Paman Pati Ari Sengguni ngawuningan perkawis menika nuwun sewu nek miturut pamrayoganipun ingkang pamaning kepatihan sakmangke damel pernyataan nggih mawon tegesipun kados pundi hitam di atas putih mawon nggih liripun
dipun damel sertifikat antawisipun Kurawa kaliyan Pandhawa ingkang gadhahi wewenang tumrap negari Ngastina sakmangke damel perjanjen kemawon. Damel perjanjen negari Ngastina sawetahipun dipun masraken dumateng pun Janaka. Mbah menika ugi saged dipun masraken kanthi tata lahir, ugi saged dipun masraken kanthi tata batin. Ning dalam catatan menawi sakmangke garwa Madukara sampun kundur wonten ing kasatriyan negari Ngastina dipun suwun wangsul malih wonten panguwasipun Marasata Kurawa. Ngaten kemawon. Mengke kajengipun Janaka ninggal jaminan wonten Raja negari Ngastina, mbuh bondo utawi menapa kajengipun ing sakmangke kinarya seksi perjanjenipun Arjuna anggenipun nyuwun ngambil negari Ngastina. Dadi niku mboten kok murni dipun maringaken nika mboten nanging negara Ngastina niku disilihke kalih Janaka kinarya pitukan kondoripun garwa Madukara. Pripun bijak napa mboten kula? Paman Wate wonten dawuh anak Prabu. Kula kinten kados mekaten ugi prayogi. Kados pamrayoganipun Paman Wate harus nguni mriku ugi sae. Sae liripun kados pundi? Awit kula nuwun sewu, kula piyambak ugi dereng sarujuk, kula dereng lila menawi negari Ngastina wangsul wonten pangosipun para Pandhawa nanging srana kanthi cara ingkang kados mekaten. Nggih, liripun awit negari Ngastina badhe wangsul wonten pangosipun para Pandhawa menika kedangginaken srana lantaran nggih menika nglampahi ingkang nami perang ageng Bratayuda. Lah nggih. Mulane kula usul kula nggadahi panemu menawi negari Ngastina dipun silihke kemawon kalian Janaka. Janaka dipun maringi ngambil kajengipun ing samangke Janaka lenggah teng dampar kecana negara Ngastina 5 menit kemawon. Wong Janaka nika nek luwih saka 5 menit pun mboten saged. Paman Pati Hari Sengkuni nggih. Nggih. Paman Pati Hari Sengkuni menika ugi prayogi. Maling sakmangke kula kantun metang, kula kantun menggalih pamrayoganipun sinten ingkang badhe kula agem. Nuwun sewu anak Prabu. Bapadana kados pundi? Menapa kula dipun keparengaken gadhahi panemu, menapa kula dipun keparengaken gadhahi pamrayoga? Bapadana kasumanggaken. Mangke riyen nggih, mangke riyen. Ya kula kok kaya ora sarujuk kalian pangandikanipun anak Prabu Baladewa. Mboten sarujuk liripun kados pundi? Negara kok disilihke, Depati Arya Sengkuni niku coba. Nggih Kakang Durna pripun? Negara kok disilih-silihke. Oh, negara niku perkarane wong akeh. Negara ki sing duwe wong akeh, ora mung wong siji. Nggih. Tata lahir pancen anak Prabu Jaka Pitana menika kaya-kaya dene sing duweni negara Ngastina. Nanging tata batin lho Dik Pati. Gandeng negara Ngastina niku isine Karang Pradisan. Negara Ngastina niku isine Kutagara. Tur meneh wonten ing Kutagara wonten ing Karang Pradisan menika isine wong akeh, ora mung wong siji. Teges negari Ngastina salah sawijining negari menika kagunganipun tiyang kathah. Awit negari Ngastina menika kagem mukti kawula sementen bane ingkang sami seba menika lho nggih. Nggih. Pramila pamrayoganipun Bapadana kados pundi? Kula mboten sarujuk ana negara kok disilihke. Negara kok sertifikate dipalsukan. Negara kok anggepe oh nuwun sewu Dik Pati Hari Sengkuni kula mboten kok kula maido. Nggih Kakang Durna. Sing jeneng wong musyawarah menika ingkang dipun padosi namung mupakatipun, namung sarujuk ing satunggaling pirembagan. Pramila kula badhe nglempengaken, kula badhe nglurusaken salah satunggiling perkawis menika utaminipun babagan Adipati Hari Sengkuni ingkang ngusul ingkang gadhahi panemu ing sakmangke supados damel perjanjen negari Ngastina dipun paringaken ngambil dumateng Janaka. Lajeng menawi garwa Madukara mengke sampun wangsul, negari Ngastina dipun suwun wangsul. Oh, mboten saged lho nggih, mboten saged, mboten saged. Niku mboten saged. Negara kok disilih-silihke, negara kok dingeh-ngehke. Oh, wong ya ana sertifikate barang kok dingeh-ngehke ora. Ya nek Janaka niku terampil, ya nek Janaka niku amanah li nyimpen sertifikat. Terus nek mengke terus didol. Malah Kurawa kapitunan mengke ngerti-ngerti anten wong
Nyaut negara Ngastina terus Kurawa teng pundi coba? Mapan teng pundi? Mosok teng kontrakan tak nggih mboten pantes to nggih. Nggih. Lajeng kados pundi? Kula nggih mboten sarujuk kalian panemunipun anak Prabu Baladewa ingkang nggadahi pamrayoga. Tata lair negari Ngastina dipun maringaken dumateng para Pandhawa, tata batin negari Ngastina tasih darbaipun Marasata Kurawa teges Kurawa tasih dahar kamukten wonten praja negari Ngastina. Menika nggih mboten gathuk, menika nggih mboten mathuk, menika mboten pas. Mboten pasipun kados pundi Bapak Durna? Peteng nger. Lho. Dumeh peteng kok terus mboten pas. Nuwun sewu mboten pasipun menika ngenten. Nek tata lair negara Ngastina dipun pasrahake kalian Pandhawa, tata batin menika otomatis Pandhawa nggih ndarbahi negara Ngastina. Jernyatanipun tata lair Pandhawa nggadahi negari Ngastina, tartentu Pandhawa ugi nggadahi wewenang dahar kamukten wonten praja negari Ngastina. Pramila kula mboten sarujuk kalian pamanggipun anak Prabu Baladewa. Ora ana negara kok dipasrahke tata lahir utawa tata batin, mboten enten critane. Lho mangke riyen Bapak, terus pundi jare? Tata lahir Pandhawa menika mapan wonten negari Ngastina, nanging batin para Sata Kurawa menika ingkang estu sejati ndarbahi negari Ngastina utawi dipun ijol kemawon, dipun lintu kemawon. Dipun ijolaken kados pundi? Kurawa mapan teng negari Ngamarta, Pandhawa mapan teng negari Ngastina. Ngaten kemawon kados pundi? Niku nggih mboten masuk niku. Oh, ratu kok ijol-ijolan dampar. Ratu kok ijol-ijolan negara. Mengke bingung kawulane. Merga nuwun sewu anak Prabu Puntadewa menika menawi lenggah wonten dampar kesana negari Ngastina, piyambakipun menika dereng prisa. Kados pundi selok bulukipun para kawula negari Ngastina menika dereng prisa. Kados pundi anggenipun Srana Mernata Mengku ngayomi sangjaning para kawula praja negari Ngastina menika anak Prabu Puntadewa dereng prisa. Pramila nuwun sewu. Niku mboten mutu niku pamrayogane sampeyan niku. Mboten mutu liripun. Pun kula matur bola-bali ta wau. Oh, sampeyan niku nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana. Bapak Durna Kadiparat. Nuwun sewu lho, Nger. Menawi aturipun ingkang Bapak sak mangke dipun gugu, menawi aturipun ingkang Bapak sak saka lima sak mangke dipun dahar. Menapa kula dipun keparengaken damel cuntel ruwet lakonipun Janaka. Liripun badhe dipun damel cuntel Arjuna, lampanipun kados pundi? Oh, nuwun sewu. Janaka menika mboten pantes lenggah dampar kisana negari Ngastina. Jalaran Pandhawa menika tak sampun nggadahi kamukten piyambak wonten negari Ngendraprasa menika sampun darbahipun para Pandhawa. Lah kok delangap-delangap ucape Janaka kepengin gugat njaluk bali negara Ngastina. Oh, mboten saged, mboten saged. Negara Ngastina menika sampun dipun lenggahi dening para Sata Kurawa. Lajeng parang Paduka berbantur kados pundi? Kula badhe damel srana, kula badhe damel karti sampeka Janaka supados mati saderengipun perang Bratayuda. Anak Prabu Jaka Witana. Sikra-sikra yen Pramana kanca sikra ngraket nawang sesangka Nalindra mbak maro sing sang katri kumulung mangromak ing wata Kurca krore kakiri-kiri ronang kono magawe gelare rawang-mang Dedemadaning kauntunan pasewakan negari Ngastina nalika semanten legeg datan mubat datan musik nata Ngastina Sang Prabu Jaka Witana nganti kaya pratima golek kencana ndadosaken kanyut pinaka warju kanyut jare wong aganten warju jare wong akecok nginanga durung abang itu durung manjing dasaring mertala kasaru geger jaba yak ngarsa tekeping wasiban pun amuk apa to kang dadi darunane para mancana medhe gajeng ing medhot saka wantilan kejawi amung praptanipun pamadya Pandhawa Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka satring Madukara ingkang wonten minggah madaring Datulaya mancat Pancanidi minggah wonten kedaton negari Ngastina nalika semanten pepeh-pepeh pindhasata metarangan gawe kaget kang samya ulat mangrombahing para kawula kanca ana gandha mbabararum Raden Janaka Prapta golek dalan
Nyatlangening kalanjuan aglar pandan moncara Tinonor kekoneng suram sara tetan padang Kasuran pacaring purnaming gegono Dasare mangsa ngateka Swama ngambrang nganggang ati karenane kaswase alon tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngendika gawe tresna tanana kang jiwa raras tanana kang kuciwa raras jagat pangestungara Bawa Durna kula wonten timbalan kere dereng ngantos puna kula nampi sabda pangandika paduka bapa remban saka limba menika kula nampi praptanipun Yayi Panengah Pandhawa bapa remban dipun bagiaken riyin niku selak mboten sabar ajeng ngukup negara Ngastina niku paling niku nggih bocah niku can ra sabaran kemudu-kudu senengane sok kemrungsung nek Janaka niku. Nggih. Urung wayah dibuka wis dibuka dhewe. Nawalanipun menika. Nggih. Bapak Durna iki kula aturi renggah ingkang langkung sekeca. Kula anak-anak sampun boten kirang kepenak. Yayi Janaka, Yayi Arjuna.
Sawise asu kang dadi napas asat kang dadi riwe padha kanthi raharja sapraptanira Dimas Janaka ing Madukara Yayi Panengah nunamit pasang Kalimantabi dinebena ngilodoni dumawang tawang tuwang dinebena saking siku dendaning Ubatara Koko Prabu kawula nuninggi sekawit paduka Kanjeng Koko Prabu Jaka Pitana amiji dhumateng piswanipun ingkang rayi Madukara ingkang rayi Panengah wilujeng sowan kula wonten praja negari ing Astina boten manggilangan setunggal punapa Koko Prabu kepareng ingkang rayi ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk saandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Jaka Pitana pengayoman kula wonten ing Madyapada Koko Prabu Duryudana. Ya, Yayi Janaka tak tampa. Ora lewat pangestunipun Kakang ing Astina wae tampanana Yayi Panengah. Kawula nuninggi sampun sanget anggening ingkang rayi pundi karya jimat paribe ndayana ing kasantosan prayogan Arjuna. Kados sampun boten kirang prayogi Koko Prabu. Janraka Janmaka Arjuna sowan ana ing Prajanegara Ngastina padha kanthi raja sapraptamu ya Ngger anakku Cabagus Madukara Bapa Penemban Durna wilujeng sowan kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban tak tampa pangestuku tampanana ya Janaka inggih sampun sanget anggen kawula pundi ya senajan to kepiye wae kanane sing jeneng wong kelangan marang bojo ngono pancen abot. Luwih bojone minggat. Kandhal uwang lan sak panunggalane kuwi pancen abot lakone Janaka. Inggih. Mula sing sabar nggonmu nampa, sing sabar nggonmu nrima marang kananmu. Inggih. Bapa Durna kawula nuninggi. Prayogatna ya Janaka. Sampun boten kirang prayogi. Janaka padha kanthi raja sapraptane Dimas Arjuna Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari ing Astina. Ya, sekawit aku disuwuni pamrayoga dening Yayi Prabu Jaka Pitana babagan nggone Sadi gugat kepengin njaluk baline negara Ngastina. Mekaten, ya, bekti kula kunjuk Koko Prabu. Wis tak tampa Arjuna, ora lek pangestuku tampanana Dimas Janaka. Sampun sanget anggen kawula pundi? Prayogatna Arjuna sampun boten kirang prayogi Koko Prabu Baladewa. Arjuna kula wonten pangandika ing adhawuh Koko Prabu Duryudana apa to kang dadi darunane sartane ana wigati apa nggone Sadi sowan ngadhep ana ngarsanipun Kakang wektu dina iki ing Prajanegara Ngastina. Arjuna sowanmu tanpa tinimbalan mugi dados ning kawuningan Koko Prabu lepat atur diagung pangaksami sayekti sowanipun ingkang rayipun Panengah Pandhawa kula menika namung badhe nanjaken babagan nawala ingkang sampun kula aturaken. Nawala ingkang sampun kula aturaken kunjuk wonten ngarsanipun Koko Prabu Duryudana Sabta Ari kapengker. Surasaning nawala kula kinten ugi sampun den waos dening paduka Kanjeng Koko Prabu. Malah ing sakmangke Sabta Ari kapengker ugi kula nyuwun inah. Kula ngaturaken inah dinten dangunipun Sabta Ari utawi 7 dina. Lah gandeng menika sampun lumampah Sabta Ari. Ari kalenggan sak menika kula nyuwun iguh pamrayoganipun Koko Prabu. Kados pundi anggen paduka nggelar tuwin anggulung menggalih babagan ingkang rayi ingkang kepingin nyuwun wangsulipun praja negari ing Astina Koko Prabu jagat pangestungkara. Bapak Durna wonten dawuh kados pundi mriku kula boten saged atur wangsulan. Kajengipun kula ingkang meneh wangsulan kanpun Arjuna anak Prabu Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angat samping tawang susah angin nganting kone yang kalian kangkung baksi mebang
Wis getem-getem penggalihing Pandhita Ngisakalima Sang Tapa Begawan Durna nalika semana mulat praptane ingkang putra panengah Pandhawa anenggih Sang Raden Arjuna eling-eling Sang Tapa Begawan Durna ora nrimakake yen to negara Ngastina bali ana panguasane para Pandhawa wekasan tega yang tegel ngliga wujuding pusaka aran Kyai Cundamanik den julung tungkul Sang panengah Pandhawa ngener dadaning Sang Raden Janaka nglumpruk tanpa daya sirna margalayu eling-eling gedhe pangaribawane pusakaning Sang Tapa Begawan Durna kewandhaning Sang Raden Arjuna ingkang sirna margalayu dawah wonten sitinggil binatara damel cingahing Sang Hyang para kawula ten wadyabala ingkang sami seba samya nyingkir awit datan kuwa nampi daya saking Kyai Cundamanik nalika semanten lumampah Sang Tapa Begawan Durna anjulung tungkul marang panengah Pandhawa dada kagat nata Mandura Prabu Baladewa jalan sekretaning bawana Bawa Durna wonten dawuhan Prabu jagat pangesungkara lha teka Bawa Durna tegel kalian Kyai Arjuna nuwun sewu kula sampun matur kula saguh mateni kalian Janaka kula mriko badhe damel karti sampe kok mejahi dumateng pun Janaka awit kula gi sampun matur bilih kula badhe damel cuntel lakune Arjuna menungso ora tatanan napa pantes kaya ngono kuwi jeluk pendhita apa pantes kaya ngono kuwi derajate brahmana tumindak sing kaya mangkono Yai nyuwun malilah perkawis menika badhe kula aturaken wonten ngarsanipun para Pandhawa Yai Rombok marwa sing sangka atriku mulung mangroma ing wadya Kardakara Kardakara rek kiri-kiri jagat pangestunggara Bawa Durna kula akeni Bawa Durna menika gurune wong perang ora jelas Bawa Durna menika gurunipun tiyang ingkang kepengin kasinungan kaseglen duwe kepengin kasinungan gunung asantikan kadegdayan lan sak panunggalanipun genah
Iya gumun ku ana pendhita kok pintere rajamak. Pinter memanfaatkan kalodhangan. Pripun Dipati pripun? Hah? Leh kula mateni pirangane Pandhawa rak ming gampang to? Gampang kowe lah. Ora dadak ngepyake Kurawa, ora dadak budalan. Ming anggere Pandhawa lena suduk Junda Manik pros modar kabeh. Modar kabeh. Oh, niki mengke tan murunga badhe merembet. Patine Pandhawa nika badhe merembet. Nggih. Terus nika kuandane Janaka badhe dipun menapakaken dimasak. Lho. Nggih dibuang tok Dipati, dipun larung wonten ing segara. Oh, kuandane menungso, kuandane mangsa kok dimasak. Tan wandi dagingipun mangke malah mboten badhe ndadosaken perkasa ning mboten prayogi. Oh, ngaten Kakang Durna. Wah, jan. Gumunku kok Junda Manik niku ya tumama. Wong biasane Junda Manik niku dimusuhke Petruk malah ngetokke bendho Junda Manik malah sok kalau mangsane putung pucuke nganti sok kangelan ngelaske lah kok sak gendakan iki Junda Manik tumama. Dipati wonten dawuh. Sampeyan kok sosok kulino ngece lho. Junda Manik niku arep wis tayangen. Ning le tayangen niku ora merga kepangan umur niku mboten ning merga le tayang ning dadake tayang Kyai Junda Manik niku merga wis ngasin cara dene keris menika. Oh ngaten. Pun mambu getih menungsa wirang-wirang. Dadi getih menika wonten zat ingkang damel korosi wesi Adipati. Oh walah ngaten kok. Ya le ajar IPS ki kapan? IPA. IPS sampean ngono. Ngawu kawar ngawur ora. Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Ning kula kinten perkawis menika badhe ndadosaken perkawis ingkang ageng. Awit kriwikan dados kerujukan kuwi dadi tangisan. Pelajaripun Koko Prabu Baladewa ingkang badhe ngandhaken perkawis menika dhumateng pun para Pandhawa. Kula aturi santai kemawon. Sampun ngantos watos. Lha dipun kados pundi? Wonten mriki menika lenggah senopatine negari Ngastina. Wonten mriki menika lenggah anak Prabu Suryatmaja nggih anak Prabu Suryaputra. Nggih. Malah samangke kula aturi ndhawuhaken kemawon kaliyan anak Prabu Karna. Mekaten Bapak. Nggih. Kakang Adiwati. Wonten timbalan Yayi. Dinten sak menika kula aturi ngetingalaken juritipun Kakang Prabu Karna. Kula aturi supados anungkul Koko Prabu Baladewa. Sampun ngantos sing sak mangke matur bab perkawis menika dhumateng kadang kula pun para Pandhawa. Nyuwun pamit madal masilan Yayi Prabu Jaka Pitana. Ngatos-atos Kakang Prabu Karna.
Jagat pangestu para Bawadurna wonten dawuh nggih. Kula pasrahaken sedaya perkawis mriku wonten ngarsa paduka Bapak Bawadurna sampun kantos sedanipun Yayi Janaka ing sakmangkin dadosaken kujiwa tuwin damel daredah wonten praja negari Ngastina. Nek nan ngestaken dawuh nyun pangestu paduka anak Prabu Jaka Pitana. Ngestaken dawuh. Dewate Wonten dawuh. kono gak dibubarke. Oh nggih. Dawuh kalian Kartamarma. Dawuh kalian Kurawa. Nggih, supados Kuwandanipun Janaka dipun larung. oh dipun larung teng pundi? Teng Parangkusuma mawon. Mboten satu-ato. Sing cerak saking mriki Dewate. Oh nggih. Kula kinten ajeng teng Samas. Mboten. Arep mriki cerak jalan Samas ning teng Parangkusuma mawon. Kalih dolan Dewate. Oh nggih. Kakang Durna ngestaken dawuh. Mun gak dibubarke. Nggih. Selak bintang tamune Lintang Dayoe selak ngentosi. Oh nggih. Lintang Dayo niku Bintang tamu sinten? Karyasa. Lho. Kok Karyasa niku? Anu sinten nika? Waloya kok Karyasa. Oh sampean iki kaya. Nggih Kakang ngestaken dawuh. Anak Prabu paman kados pundi? Ngendikanipun Kakang Durna supados dipun bibaraken babar wisan bubaro kang padha sibu. Ingsun kundur kedaton nan ngestaken dawuh nyun pamit madal masilan ngandya Sang Hyang Surya kinarya madhangi lakumu paman Padhari Sengkuni. Ayo bonange.